hobine panggih. Pria umur 20 tahun iku pancen aneh bin nyeleneh. Arang nom-noman seneng nindakake kegiatan kaya sing asring ditindakake panggih. Kanggo nyalurake hobine, panggih ora butuh ragat akeh. Sing diperlokake kekendelan, kuwanen lan mental kuat. Hobine panggih kang nyeleneh mau ya iku seneng marani papan-papan wingit sing adaane dipanggoni demit. Akeh sing kondo menawa anggone panggih seneng nindakake hobi iku mau mung betheke golek sensasi pamer kekendelan. Jer ing babakan kendel marang barang sing ora katon, panggih bisa diunekake linuwih. Nanging panggih mbantah. Terserah wong ngarep kondo apa. Kanggoku kegiatan mau ora ana tujuan golek sensasi apa maneh pamer kekendelan. Ono tujuan sing ora nate ndak kandhakake marang wong liya, klebu marang wong tuaku dhewe. Ngono ujare panggih marang Bantoro kanca rakete. Marang Bantoro panggih blak kotang menawa anggone seneng ngendangi papan-papan wingit mau mung kanggo golek pengalaman. Pengalaman misteri arupa kedadian sing ora mlebu nalar. Panggih pancen asring entuk pengalaman misterius. Pengalaman-pengalaman mau sediane arep didadekake buku. Wis ana rancangan gumathok. Buku kumpulan pengalaman misteri mau arep diwenehi judul Percaya Monggo Maido Kena. Amrih bukune luwih nges lan mentes maneh. Panggih gandeng naroko budiman. Pengarang senior minangka mitra kerjane ing babakan nerbitake buku. Pengarang sepuh kasebut akeh banget pengalamane. Wo ngono to ancasmu. Apik kuwi nggih. Muga-muga besok yen wis terbit bukumu dadi bestseller. Jer buku kaya ngono klebu buku langka. Ujare Bantoro karo ngacungake jempole. Panggih ora peduli nadyan akeh kanca-kancane sing padha mandeng kanthi mripat sesisih. Marang lekase mau. Diarani menawa kegiatan mau mung buang-buang wektu lan energi. Malah ana sing mituturi. Mbok wis dilereni nggonmu seneng marani papan-papan wingit mau nggih. Kurang bejane kowe bisa kang slupan demit seneng nunggu papan mau. Panggih mungguyu ing jroning batin. Panggih nglenggono menawa saran lan pituture kanca-kancane mau bener. Ora kleru. Jer pemikiran mau tuwuh saka pikiran rasional. Dene pengalaman misteri sing asring dialami dheweke akeh-akehe ora mlebu nalar. Sok ngono wae panggih ora meksa wong liya percaya karo pengalamane. Mula marang kanca-kancane panggih ora nate nyritakake pengalaman-pengalaman misterine mau ketimbang mung dipaido tiwas loro ati. Solusine
dheweke arep ngudal pengalaman mistire mau ora kanthi verbal nanging lumantar tulisan awujud buku. Kaya pengalamane panggih setahun kepungkur. Menawa diceritakake mesti akeh sing maido. Mula panggih ora cerita kedadian mau marang sapa-sapa. Kejaba mung marang Bantara. Wengi kuwi aku krungu swara gamelan ngungkung. Arahe saka iring lor wetan. Ujare panggih miwiti cerita. Minangka wong kang seneng marang seni pewayangan, otomatis pikirane kondo. Ana wong duwe gawe. Dipahargya kanthi gelar tontonan wayang kulit. Ora nganggo mikir dawa, panggih ngetokake sepeda motore. Diselah terus ditumpak itu muju asale swara gamelan mau. Temenan. Ana sawijining keluarga tangga desa lagi nanggap wayang kulit. Panggih ora peduli keluarga mau duwe gawe apa. Jer tontonan mau pancen dicawisake kanggo masyarakat kanthi gratis. Panggih terus wae sila metekel ing kloso. Watara 10 meter ing iring kiwane ki dalang. Lagi wae jejer ngastina rampung arep ganti adegan limbukan. Ujuk-ujuk lampu mati. Swasana dadi peteng lelimengan. Sepi nyenyet, ora keprungu swara apa-apa. Kedadian lampu mati mau lumaku meh sak jam suwene. Panggih gumun. Gene yo, ora ana teknisi sing tumandang gawe benekake listrik mati mau. Mak biar. Lampu murup maneh sawise mati karo tengah jam. Panggih kaget bebarengan karo muruping lampu. Swasana dadi malik grembyang. Pagelaran wayang kulit senadyan lampune padang jinglang tetep sepi nyenyet. Ora keprungu swara apa-apa. Penabuh gamelan waranggana cacah pitu kabeh ayu-ayu ora katon. Semono uga sing nonton. Kabeh ora katon ing pandulu. Mbuh padha lunga menyang endi? Kidalang sirahe mingo ngiwa, mingo nengen. Lah dalah. Dalang mau nganggo blangkon. Nanging ora nganggo sirah. Menawa dudu panggih, weruh sesawangan kaya mangkono mesti keweden. Bisa tiba ngeblak karono saking wedine. Nanging panggih tenang wae. Dheweke sadar menawa lagi digiri godha dening lelembut. Sawise ditunggu sak cukupe, panggih klunuh-klunuh lunga ninggalake papan pagelaran wayang kulit mau. Kira-kira 20 meter dheweke mengu memburi. Papan sing kanggo pagelaran wayang kulit mau jebule malih dadi pekuburan ombo. Entuk bombongan saka Bantara lan panyengkuyunge Narko Budiman. Panggih saya sengkut makarya. Pangajape buku mau enggal terbit lan laris manis ing pasaran. Bengi iku panggih katrem neng ngarep laptope. Drijine nutuli tutut laptop. Mripate jinglengi tulisan-tulisan ing layar. Dumadaan Bantara teko.
Info apik nggih. Iman yen ora mbok respon. Kandane Bantoro. Bantoro ngandani menawa ora adoh saka omahe Rahmun. Pak Lik sing omahe Kendal ana omah suwung tur angker. Manut gota ing wong-wong kono omah suwung mau ana sing tunggu. Demit wadon seneng usil. Seneng ganggu gawe menungso. Sing mbok goleki rak sing ngono-ngono kuwi to nggih. Ujare Bantoro. Panggih bungah. Rumangsa entuk tambahan bahan kanggo isi bukune. Panggih agan budal dhewean menyang Kendal. Arep nonton kahanane omah suwung sing jarene angker mau. Muga-muga dudu warta ngaya wara. Sing tunggu seneng usil tenan. Godanen awakku sak tutukmu. Ngono sumbare panggih jroning ati. Tekan Kendal panggih njujuk omahe Rahmun. Banjur diterke menyang omahe Paridin. Pawongan sing tinanggenah ngopeni omah suwung kasebut. Nggih monggo yen sampeyan ajeng nyobi tilem teng omah niku. Ning nek wonten napa-napane kula mboten nanggel. Ujare Rahmun nanggapi sediyane panggih sing njaluk idin arep nyoba turu ning omah suwung mau. Sewengi utawa rong bengi anggone arep turu. Kepengin buktekake anane lelembut sing manggon ning omah suwung iku. Panggih rada gelo dene ing wengi kapisan turu ning omah suwung mau ora nemoni kedadeyan apa-apa. Wong ing tengah wengi dheweke krungu swarane wong dehem lan jangkae wong mlaku. Nanging ora ana wujute. Panggih nedya mbaleni sewengi maneh. Muga-muga engko bengi ana kedadeyan gedhe. Ngono pangajabe panggih. Ing wengi kapindho iku panggih ngrasakake swasana sing beda. Menawa dik wingi mlebu omah suwung mau rasane adem, atis. Ing wengi iku hawa ing jeron omah rasa sumuk, panas. Lagi teturon lumah-lumah sediluk, mripate panggih ngantuk banget. Kaya kena dayane sirep. Telapuan kaya ana sing gandoli. Ora suwe makles panggih keturon. Turune saja angler banget. Sajroning turu panggih ngimpi. Rumangsane ana wong ayu nekani dheweke. Sampeyan durung siram to, Mas? Yuk bareng aku ya durung adus kok. Ujare wanita iku ngalem. Dijak adus bareng karo wong wadon ayu, priya ngendi sing kuwowo nulak. Panggih semrintil. Rindik asu digitik. Dening wadon ayu mau tangane panggih digandeng kenceng. Jumangkah tumuju sawijining kali. Tekan pinggir kali kang banyune bening banjur mak biur. Wong loro ambyur bareng tanpa nyopot penganggone. Durung tutuk panggih ceciblon ning banyu kang bening kinclong-kinclong. Dheweke gumun. Ngrasa aneh. Ujuk-ujuk banyu kali kang bening mau malih dadi butek. Nggondo banger pindho banyu kowen. Ora mung kuwi. Kotoran menungso
uga kentir pating sliri. Lho, piye iki? Banyune kok malih budak? Kondongono panggih karo mentas saka kali. Ora nganggo taren, dheweke mlayu nglungani. He, durung rampung kok wis mentas to, Mas? Enteni, aku aja mbok tinggal. Bengoke wanita ayu mau. Sing dibengoki orang rewes, tetep beradat melayu. Ujuk-ujuk, mak biur, biur. Embuh sapa sing grujuk, ngerti-ngerti banyu telung ember, grujuk awake panggih. Bareng karo iku panggih nglilir, lingak-linguk kaya ketek dituluk. Gumun setahun dene kelambilan celanane sing dinggo turu klebus. Teles kebes kaya uwong mentas kudanan. Luwih gumun maneh dene ing saklambine ana secuil kotorane menungso. Gandane marai blokean. Sewu rasa campur dadi siji ning atine panggih. Gumun, anyel, mangkel, nanging uga bungah. Bungah dene entuk pengalaman misteri kang ora mlebu nalar. Aneh, misterius, lan larang regane. Panggih darbe panduga sing ngimpeni dheweke ing wengi iku ora liya makhluk alus sing manggon ing omah suwung mau. Sing jarene akeh seneng usil nggiri godho menungso. Infomu jos tenan ban. Sing tunggu omah suwung cedak omahe Pak Lekmu kae pancen usil tenan. Turu ning kono aku kena godho. Muga-muga wae sok mben nek wis terbit bukuku bestseller. Kandane panggih marang Bantoro sawise mulih saka Kendal.